Kalau kesukaannya kambing ini namanya gedampul, pakan untuk kambing. Kalau kesukaannya manusia itu duit, tapi jangan duit hasil korupsi, dibuat senang-senang. Tuh, kasihan rakyatnya. Mau mampir ke kebun teman. Rupanya teman ini kok jombret-jombret. Kebunnya terlalu gelap. gelap. Kebunnya ini gelap, saudara. Nah, ini agak padang. Nanti tidak singup. Rul! Kebun petang temen Rul. Lain. Yuh, Rul, petang kebun rek. Oh, iku apa wonge? Wonge jombret iku. Wah, peteng nang rek, kebune rek. Ya merutu tok iki. Akeh merutune nek iki. Wah, ngono ya. Ya iya. Kuwi jombret apa? Babat. Yo diopeni lah. Diopeni. Ya iya. Ya jenenge wong tani nek ndak open ya apa? Dino nyebut gawe kapan garep kebon iki? Kebunnya apa sih? CA. Alas CA. Itu alas CA iki, nek CA iku iki alas CA gede. Iki ngono kebun pribadi iki. Sampe kaya ngene. Ya aku sepurane nonton aku ya. Tadi nulungi ndak kuarit. Yo diopeni lah dibersih metu hasilnya. Metu hasilnya. Kena gawe apa yo? Kena gawe tuku beras. Heeh. Saya diobat iku sana keboyak. Ya mbok ngono niku apa jare sing duwe. Iki sikute iki sikute tak gawe kabuk. Ya mbok diobat mbok apa? Ngono kok ndak sepatuan, Bro. Ndak pernah wis. Koe sepatuan ndak cekeran ngono. Biasa wong tani. Sing jare sikile ngapal wis. Sing jare ana ulo ndek pinggir ndi? Iku yang lek ngono. Lho, jombret to ro kok ero. Iku, aku minggir-minggir ndek kono ya. Oh. Enggak enak jan pikiran. Jare dibungkem kenek ulo. Dibungkem. Kok kenek ulone dibungkem. Nah iya. Oh, iku mari diobat ta? Mari diobat. Oh, nek mari diobat ya ndak irono wis. Ndak irono. Kok dini kowe ya aku ya. Sik ndak enak pikiran aku. Iku masih niku tak babat buruku ya sik ngadep apa iki? Ngadep mundur. Ndak kebon, ha? Oh, ngono ah. Ya nek di bendina diparani ngene iki ya suwe ya supete ndak dhuwur. Padang ya. Iya. Kan metu hasilnya cak. Apa kebone iki oleh berang kintal iki? Oleh 2 kintal setengah. Oh. Lho akeh ya 2 kintal setengah garinge yo. Piro duwike 2 kintal setengah kowe? Garing ngitung wis. Yo lewat desa iki iki cak. Lewat desa iki. Ono buntute kan. Tapi yo nyene nek wong tani iku ya wis ya apa ya kaprah lah nek ngene-ngene iki wis. Penyene digawe dhuwur ngene arambana nih. Iya mati ya Marius. Tapi enggak dulu men tak dek ya. Buru tune ja ada kagak iki rai tak mendo kabeh. Ndak dikae brutu anu ndak lho temenan. Anti aku. Ndak pati bingung aku nek nang anti air lah. Apa jenenge? Ndak pati bingung aku nek nang ngono-ngono iku. Nek nang karo nang mentek, nang lemu, nang nyamu dapati bingung. Sing bingung nang guru. Sing bingung iku kudu ngene, bingung nek wis regane beras sama mundak. Sekarang bingung. Duwe sok-sok iku ndak nutut. Ekonomi koyo ngene. Nah, iku. Jombret asile kapan ndak harus ya. Nek karo apa? Lemu ta opo wis biasa nek wong tani nek harga-harga iki
Munggah, apa maneh kate apa iki kate ngadepno posoan riyo. Nah, iku sembarang mundak. Wong beras ae piro? Beras ae saiki yo pancet 3 swidak apa 3 piro? Ku sing biasa iku nek sing apikan titik ya kira-kira 370 ta piro ngono lho. Ayo ngomong kan didikno. Ya kabeh kate ndak didukno ya apa ya? Ngono di motor tok. Oh ya ndak didang. Ya mesti didukno. Aduh. Mentok ebo. Oh ndak gawe kodong aku iki nggih kodong wae ro. Wis ngono kudu-kudungan wis. Anti wong kutho mendel kabeh cah, wong desa iki wis anti air wis. Ya di lemot. Nah iki jombret saudara. Iki jombret. Untuk jombret asli iki silahe Babat. Babat iku ya duduk babate daging sapi. Babat iku basa Jawa. Babat iku ya mesti apa ya suket rumput. Nek babat sing nek dipangan iku mau ya penyene Nah. Iki babat sukete iku jane ndak mangan wit-witan. Dadi wit-witan iku jane lemu. Mari dirapuk sukete ngene iki kapan lemu iki? iku nisare nek sabar. Wis ae Pak No. Bawarno. Oh, delok sepeda iku kok nono anu ya. Dadi rene. Nah ya iku. Oh iki. Ya biasa lah, ya lemut biasa nyokot. Dikoti nyokot nang sapa? Ndak nyokot nang apa wonge. Ngono lho. Pokoke ndak apa nyokot duwe rakyat. Nyambi. Nek karo nyamuk nyokot tuh menggigit. Gigit nang badan itu biasa. Cuma kalau gigit itu gigit apa yo? Gigit mangsa yang tidak berdosa. Atau gigit apa yo? Yang gigit itu malah nyokot duit rakyat. Yo ojo lah. Yang ini ki rakyat yang ini sorone masalah. Sorone masalah. Ngono. Kapulogo murah. Dari piro jare 100 lebih Kapulogo. 70 modul maneh. Mudun mana? Iya. Beras ya mudun. Beras mudun. Iya mudun teko tukune. Regane pancet larang. Yo pen-open ya ini. Kain. Iya. Sing wedi kuwi. Kowe lagi dodol ya. Nek jare wong tuwek ku ngene ngaji. Jare wong tuwek. Nek wong rakyat iku sing penting iku apa? Ngising lancar. Berarti nek ngising lancar iku sing dipangan iku ana. Ya ndelok sing dipangan. Kok ndak mangan koncone. Sing penting ngising iku lancar. Nek wis ngising lak lancar iku berarti kebutuhan iki mau rada sulit. Nek wis rakyat iki ngising iki lancar. Aman. Berarti mangane ku enak. Dino ono sing didang. Sing susah sing dodol ndak ono. Nah, iku wis Paling susah. Dilarang pokoknya. Pokoknya dodol. nek dhewean ndek kene iki nek ndak biasa ndak wani. Masih ono ini. Sip padangnya yang celuk-celuk yo. Yes, iku mau celuk aku niku. Celuk mau. Pisan tapi ini. Pokok pindho yo. Ndak tak jawab sih pisan tidak sauri. Ditakon nulungi jomblet menawa iso. Yo, pen-open Kak. Iki sampe mulon rono lho. Yo, sampe iki tunggale. Iya sampai kau kita di kebon gua. Aduh, bapak koplo kabelon. Sampai kau dari pangan perlu tua. Aduh iyo, Cak aman kayak gini berarti Cak. Apa? Kulite jangkul, kulite anu pule digodhog titik ae sakmene. Iku udah dipangan lemut pahit kepiye wae dhewe. Nah, aku keciplukan. Ciplukan. Lah iku pahit dhewe ndak arep. Nah mani gatel iso, sembarang iso. Iku khusus wong nang kebon ngene iku sing ndak nggawa. Apa le ngarani obate
Autan nek gak utan pahit wis iku wong desa iku obate ngono iku gawe pon-pon kabeh pahit kabeh. Saiki sisan yo awal awone anu saudara iki. Awone rada beme mendung, tapi yo apa ae wis dilakoni ae masih mendung-mendung. Duh, nah aku gak wani ro nek mau mane gak nggo sepatu gak pernah. Enggak tahu ya. Waduh, dangpul KTP bae. Gak tau dirabu kapulogone iki. Mari rabuan iki kan katut manusia banjir. Apa aja? Alon-alon. Temu. Kenapa apa, Rul? Semut. Ini sepatu wantu enggak? Kok ndak guys sepatuan. Ndak apa? Enggak. Ale piro? Ale piro? Kalau sih. Oke. Payah gak? Payah. Payah. Yo payah yo leren, Rul. Payah ndak sing ngoyo. Ngoyo yo si opo? Ya alon-alon. Alon-alon pokok kelakon. Jombret tak duwe, ono dicaluk iki, ge ngramban ge sembarang. Nek kebon ya gawe caluk ngono. Enakan caluk ki bapak-bapak wis. Aku nek gawe jombret ndak iso. Kae kabeh. Tapi nek jawabane saiki muni alen-alen pokok apa men. Alon-alon pokok kelakon. Alen-alen. Alen-alen yo. Pokok milen. Iki sangi rambane dijopo. Lek rambane mari dijopo wadang ya bener ya. Kagere nang ngene iki jasane kaya tak posoan amane ni. Lah notot wis direwangi mbek tuku mbek apa. Tak tinggal loro kebon. Ngono aja. Iya. Ya lorone ya bolak-balik loro. Ya tak sikune loro ya enggak nang. Lek ndak di open ini yo. Kita bakal deket iki ya apa iki sen. Tok ae ngene dulu. Hah? Rambanan tok ya. Rambanan to asine opo ya ngono ya. Yo Enggak disami kerja tiap hari. nah kan rambanan kan butuh pakane wedhus. Betul hasil. Nah, ngono. Heeh. Iki namanya gedampul, Saudara. Gedampul. Wah, gedampul. Ini kesukaannya kambing, gedampul. Kalau kesukaannya manusia itu uang, duit. Nah, kalau kesukaannya kambing ini namanya gedampul, pakan untuk kambing. Kalau kesukaannya manusia itu duit, tapi jangan duit hasil korupsi, dibuat senang-senang. Tuh, kasihan rakyatnya. Ini gedampul. Selare. Karena ini mas nggak pernah aku tuh aktivitas koyok pun gimana kewalat. Sampai dak ngetok wis. Ngilang. Jamat. Boh nanti. Sehat mau minum-minum. Sikile keju. Ono bote, Cak. Ayo dibakar, Cak. Wah, ndak mangan wis nak bute. Ketu. Wis, oke. Kita akhiri sih. Mau rehat dulu, Saudara. Kita akhiri. Mau rehat dulu. Ini awaknya udah apa nih? Kata orang Jawa ini gempor. Capek, ceker iki capek. Pak, bakar bote, Pak. Luwe, Pak. Aku suka mangan mau, Pak. Oke, terima kasih. Terima kasih. Oke. Mau rehat.